alam kabeh kang senantiasa tulung maringan dasih kawalas asih ingkang murah ingat dunia datanan luput sami dirman baksana yaiku ratu ingkang mawe adil kang asih ing akhirat sasampuning ngamujing yawang widi utawi kila sawiji kitab kang ngumpulakeun ing sakeh kaulihanipun kakasih Syaikhul Qadir Jailani ingkang bangsa kalian munjung yang ngabakti mari yang sukma lan kalihaning sakeh para wali ing mangsa jaman ika pira-pira zakeh paralikan agung berkesadaya ingkang manfaat kabeh kalwanikan sampun kenaridon dening yawang widi saking mulai udoging jaman ikang mangkani sunaminda saking kita bulusotul ngopakhir karena mecarita caritani jadul qadir jalan nikalawanya takkan maring kamalianane ing dalam zaman iku sakeh para wali kana pirang juru kitab iku carita ingkang manfaat kang nyegah sakeh laputan yati lan nyegah dosila lan mereka kan maring benci kan bakakeun maring taat maka sunnah saking ceritane Gusti Abdul Qadir Jailani nangge kang gareba putra Musoleh long Musoleh pan kaputra dening Musa punika kasiwi dening anda Gus ika anda Gus ikwane kasiwi dening Nabi Abdullah nengke panakasun dening Yahya kasiwi dening Muhammad kasun dening Daud ingkang wasa Daud kaputra dening Musa kasih Musa iku kaputra dening Abdullah malik kaputra dening Musa junika rekeh mapan punika kasuno dening Abdullah Mahdi ku kasuno dening Hasan iku pan kaputra dening Musa Hasan iku kaputra dening Sayyid Abdullah Ali Zadina Alepan kaputra dening Abi Thalib mangkarudana wong utawi Purwani binukit senebuting caritani ing nalikanipun Syaikhul Qadir Jailani duk temani Allah pun saking abebe sehingga tarabtai muafat mangkang ngocok manisa yang musonib ingkang kekasih Abdul Fadl putening soleh anega suliko kasuno dening sapi jali angan di Abdullah Fadl jadi isun yang mulan kang kawarana anang kang putra si Abdul Qadir Jailani duk lahir singkang rena ingin dalam hijratun Nabi kang sinelir patang atus pitung dasa layan satun langkung nggih pangonanipun zahir datang ing desa Jailani iku pangangkonani ragu kumpulanipun ing desa Teprosan lawan dinastanan desa Jailan iku ingaranan kela
lawan winas tanan desa jalani desa kopilan ingaranan yun ingkang desa kan kaum sawani sambil kedua mawitan ing wasan sababipun ingkang yang ingkang kasihpun wasal dikene mulai ingkang kasih jalani oleh bangsa yang cinaritakan siapa mengkotir jalani narikan ingari sasiramnon dinatan isnin duksu malah winus datang ing sasihru bil akhir ing sadalam ing jatuh nabi kang saswidak lan sanunggal duksu malah kang bolsiatul qadir pansangan dasa warsa mangka ngucap malisa biji musoni puasani Abi Muhammad Abdullah mangkaning pamuse Anna isuna guguru ing Abdul Qadir jalan ing perkan Islam mongko sun tutur kang warna lawan kang sifat satuni si Abdul Qadir jalani arahi kang pasariran kutub Rabbani wal arifin somadani Allah Sayyid Zaimuhidin Abdul Qadir Jailani Rasbati ikan untuk pesegikan kang pasariran Jembar penuh tujuh jenggote Imbang seberi patuk ingkang seri angling punika ing kerasa dirmongkang luhung lan luhur ingkang derajat sarata nuhun meneng yang widit tanah pegat mangun tapa lan cinarita kaken ingkang sewi sedaya Abdul Qadir Jalani kang pulsar nama kata meraja kang sepuh layan Abdul Gopar kakali ketiga berjabar lawan kaping catur ingkang kekasisa kaping lima ingkang muasa Ibrahim kanem nama Muhammad kutub Rabbani wal arifis samadani Allah Sayyid Zaimuhidin Abdul Qadir Jailani maka Muhyiddin Abdul Qadir kateling wasane ka putra Aba Muhammad wanatan dan ingkang sunu wanita mung sanunggal kajabing kang nyarita isun dan waruh wasing putra wanita nanging pinengaken iku ingune keseng ikang rama ing putra bermantung tuji kelawan Abdul Qadir Jalani Andara kene sereka ngataruna judulu ke Abdullah makanya malaikat dan putra winas dan sampun Abdullah Syabahmad wonten ing kang ibu Abdul Qadir akakasih Fatimah Dewi Fatimah kabutri Abdullah Sofi kang bangsa dadaos para sehlan anu ini laku ingkang maluhur lan malih anu kremat ingkang agung-agung kelawan kang enda makana malih Muhyiddin Abdul Qadir terbe bisa nunggal kakasing Aisyah bareng Abdullah maka cerita kapten lagi nalika mangsaning katelu mangkana ngadasa jalani sangat dening keterangan kainang jauh mangkana kaum sumadaya sebenarnya yang muhidi nanging tantine nakan mangka sakapa ingkang sami kesah datang mas maning Aisyah sami ada dan kabeh maka segupu anjeunna ing latul sarwi ning kesma sasampun ing napa sama ngucap peran apa ingkang luwih asih satuhun nikah kaulan nopingan siti maka tuan cerita natoya resa sangat tantaran kete geni jauh terusan pindah pemilik tirta saking junuta mangkana wongkong ditang suka manira segra wangsun mantunging wes mane
sembing moyo samarga marga kutum Rabbani wal arif samad